Ngono kuwi mbak terancang sih. Ora kangger mancir Mas. Jadi kan kita gini toh. Kita gini. Gini. Terus mari ngono ngene sret. Kene. Terus ade pindah tempat. Sret. Kebablasan. Terus mari ngono aku sampean tamane gendong ya. Iya. Cira. Lu yuk. Ya. Orang ngono kuwi lho lek gendong. Jajal sing cilik sapa ya? Mbak Afi. Wah iya. Lah Mbak Afi. Ana ndok wong 5 yang kunjune pundakku. Tak wei contoh. Wah koyo ngangkat